Berburu sayuran gratis, guys. Kira-kira sayuran gratis nang dia, guys? Tara, lah ya nang kebon. Alhamdulillah ya, nyingget ora tuku janganan. Weh, nom-nom banget. Godhong ketelane, guys. Lah ya gigentek arah. Ayu enom-enom jen kayak sing nonton videone inyong. Perubahan ketela kayak gie enaknya dikapakan ya, guys. Jala komen lah, bingung inyong yakin, guys. Mikir nak masak saben dina. Ya pamaning anaknya nek mak milih sayure, guys. Sayur ini itu ora doyan. Tapi nenek perubahan ketelat sih alhamdulillah doyan, guys. Ning ya nek nggo cowel. Lah nek dijangan dioseng, utawane disanten ku yo ora kabeh doyan anake inyong, guys. Inyong juga pindah nang sebelah lor. Gue sing tok arah ya sing enom-enom bae. Lah sing tua ya beli. Kerep nggo wedhus, ora duwe wedhus, guys. Alhamdulillah, akeh banget, guys. Sak godogan